Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa ingsun ing kitab hikam kelawan nyebut asmanipun Gusti Allah, sifate Gusti Allah Ar-Rahmani datang paring welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Sifate Gusti Allah Ar-Rahimi datang paring welas asih ing dalem akhirat tertentu maring wong kang mukmin loro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sakabehane puji iku kainun tetep lillahi kabehane Gusti Allah. Alhamdulillah sakabehane puji iku kainun tetep lillahi kabehane Gusti Allah. Sifate Gusti Allah Rabbil alamin, kang ngobahake ngalang kabeh. Niki kitab saderengipun hikam oleh ngerteni Rabbil alamin kang mangerani ngalang kabeh. Ananging kula anggenipun manut guru wekdal wasikam niku dipun artosi Rabbil alamin kang ngobahake ngalang kabeh. Dados obahipun kula lan jenengan, gerakipun kula lan jenengan, ambekane kabeh niku sedaya Gusti Allah ingkang ngobahake. Dadi Rabbil alamin kang ngobahake ngalang kabeh. Ning secara makna niku Rabbil alamin kang mangerani ngalang kabeh. Iki sastranipun kitab hikam. Rabb sifate Gusti Allah Rabbil alamin kang ngobahake ngalang kabeh. Dadi wonten penyakit gatel napa niku sedaya Gusti Allah ingkang ngobahake, Gusti Allah sing damel rasa. Kantun kepripun carane kula lan jenengan saged urip wonten saklebete alam penyakit, boten usah ngresula utawa kemrungsung dipun taki utang, dipun apa kemawon, tetep saged anteng atine ngerti yen Gusti Allah sedaya ingkang ngobahake utawa pangerane kula lan iku Gusti Allah. Wa sallallahu muga-muga paring tambahi rahmat takzim sapa Allahu Gusti Allah. Paring rahmat takzim ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Wa ala alihi lan rahmat salam lan muga-muga paring tambah rahmat takdim sapa Allah ing atase pira-pira kaluwargane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa ala alihi lan rahmat takdim muga-muga tetep ing atase pira-pira kaluwargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan rahmat takdim muga tetep ing atase sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Wassallama lan muga-muga paring tambahi keselamatan sapa Gusti Allah ing atase ahli ashab. Amma ba'du napun sawise maca bismillah alhamdulillah fayaqulu mengko dawuh sapa al-murtaji wong kang ngarep iki kitab hikam dawuhipun al-murtaji wong kang ngarep utawa oleh maknani al-murtaji wong kang banget butuhe ngarep utawa butuh hufrul musabbi egen ngapurane pira-pira kaluputan. Dadi penyakit kita Syekh Ibnu Ahmad Ibnu Athaillah menika mung minangkani kanggo nyuwun ngapura sedaya keluputannya dipun gesang wonten alam dunya. Kados dene kula lan jenengan maos shalawat Jibril saderenge dipun kawiti kaliyan ngaji 10 menit utawa 15 menit niku mung minangkani Gusti Allah niku cepet anggenipun ngapura dosa-dosa kula lan panjenengan, sebab tiyang ngaos niku kanthi dipun yati ikhlas senajan 5 menit Kanjeng Nabi niku hadir wonten ngarsanipun kula lan jenengan. Kaping kalihipun niku Gusti Allah nyekseni Allahu syahidan alanya. Iki kok wong ngaji. Dadi Gusti Allah sepindah mesti
Allahu ma'i barengi kula lan jenengan. Ping kalihipun Allahu nadhiran alayya. Niku ningali aktivitasé kula lan jenengan. Ping tiga niku Allahu syahidan alayya. Gusti Allah nyekseni napa sing dipun lampahi kula lan jenengan. Sebab ngaji. Iki ngaji niku dilirik estu dhateng Gusti Allah, boten mung napa siji loro wong bunga kok ngaos iki boten saged wonten niku. Sebab ikhlase sing ngaos lan sing mulang Gusti Allah syahidan alayya. Dadosake sedaya dosa ageng lan dosa alit kula lan dipun ampuni dhateng Gusti Allah lan uripe niku gampil anggenipun angsal ilham lajeng angsal hidayah. Amin muga-muga sedaya perilaku kula lan jenengan tetep imane, tetep tambah imane, boten kesasar imane. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.